Oke. Ya para prajurit kaya dengaren ya mene dorong sebo iki gek dong neng endi ta? Sami gegladen wonten alun-alun sisih kidul. Ah. Ora disiplin. Wah, jan. Ya. Mumpung do durung ana aku arep omong-omong karo kowe. Monggo, monggo. Ya. Wah. Kraton apike kaya ngene lho. Wah, iki jan. Iki mau sing nata iki piye? Kowe iki apa ya ra kongkonan prajurit ngono apa piye to? Nata kursi kok maju-maju ngene iki engko nek Kanjeng Adipati lenggah kejengkang lah ya. Lah napa dipindah riyen? Eh dipindah. Rada mundur. Ora to. Patih iki aku malah kongkonan iki lho. Lho, patih iki jek sak ngisore tumenggung. Ora wong tuwa tak bleki botol. Nyatane angger kowe matur karo Jeng Adipati. Iya. Ora digugu. Ning nek sing ngomong aku, abang-abang ijo-ijo. Ayo, pindah. Nyun pangapunten lho menika. Iya. Mundur. La. Wah, nek iki patih kentir nek iki. Ben rada ombo nyawange ngono. Lah ning lek paseban ki madhep rono. Konvensional. Ora perkara konvensional. Sing bayar larang-larang kok mungkon nyawang kuping. Disawang kok ana pas tengah durung. Eh, malah kegeblak. Aja mundur kejlungup nek kegeblak. Aja mundur banget. Hop. Ya. Sesuk pangkatmu tak undakke. Lah dadi apa? Wong patih iki pentok kok. Wong dadi asistenku. Piye to iki? Nek patih kuwi mung kon ngurusi prajurit nampa laporane prajurit-prajurit. Iya. Ya ta? Iya. Ning nek asistenku blonjone kuwi engko tunjangane rada mundhak sithik. Alah, ora butuh. Ora butuh mundhak pangkat. Kalau dadi gedibalmu rugi. Rugine? Apa? Rugine nggon ngerti. Ate juragan dapure kaya cok bakal rugi. Lho, wong ya aja nyawang kesinge. Mboten to jenengan niku pripun? Piye? Kahanan lagi kaya ngene iki mbok ya blonjo prajurit-prajurit iki sing rada akeh. Aku ki nek matur karo Kanjeng Adipati bab blonjo. Ya ta, blonjo prajurit-prajurit. Iya. Wis tak kon ngundhaki, wis tak kon ngerapel. Lho Kanjeng Adipati wis ngendika iya kok ning kok mudhun tekan prajurit-prajurit itu tak takoni kok isih padha mlayune ning ndi? Ngerapel. Wah, patih nek ra mudeng rapelan. Ngerti ning kok isih padha hitungane kok isih padha. Mengko nek prajurit kuwi duwe jasa. Iya. Rapelane kakek pluk. Oh, menteni. Ah iya ta nek mung biasa tok mundhak ki apa? Lah mongko pajek-pajek kabeh mundhak kok. Blonjo prajurit ora ono sing mundhak. Waton sregep berjasa mundhak. Kurang berjasa piye nadyanto prajurit ki ora ketok nyambut gawe ne. Ning disawang kok kadipaten liyane, kadipaten kono kae prajurite sekti-sekti. Wis nyambut gawe. Dadi mung lagi kondang ngono wis nyambut gawe. Iya garipatiye ngono kuwi. Oh, dadi mergo didikanmu. Nggih mboten. Lho lah sebabe? Lah kula didik nek ngeyel padha wae. Ya mergo bocah-bocah niku sing do temen nglakoni gaweane dhewe-dhewe niku. Oh, tegese iki do sadar diri. Nah, ngoten iku. Ngerti nek ngabdi ning kadipaten. Iya. Iki memang kudu nyun pangapunten. Rajin nyun pangapunten. Kanjeng Adipati nyun pangapunten. Ora santetak, aku ki tumenggung kok malah bosok. Kok dadak njaluk ngapura ki rak ya mau-mau. Nyun pangapunten Kanjeng Adipati. Ya wis, tak apura. Engko nek tumenggung keketok gulune lho. Ya ora nek.
Wong Kanjeng Adipati iki nek ora ana aku iki po iso ta merintah. Lah nek ora ana terus piye? Lho, umpamane Kanjeng Adipati iki ora enek Dora Wicara. Iya. Iya ta? Deweke iki ora bakal diajeni karo ora iso apa-apa. Ora iso apa-apa. Tenan kuwi. Apa meneh? Apa meneh nek wis linggo ngene iki ra ketok bagus ta? Mbah punten niku. Niku lho. Pateh sampean niku. Wis aku lho. Paman wonten timbalan dawuh. Aku ngrumangsani wong bodho. Kalah pinter karo Demange Duraja. Lah. Nggih mboten adipati iki iso diperintah. Dadi ketoke aku ki adipati, ning aku kalah dhuwur. Kalah pengalaman kalah, kalah pinter kalah. Kalah dhuwur pengalamane, kalah pinter nggon ngelmune. Hmm. Mergo nek ora ngono, ora bakal dadi adipati. Lho, iki gek mben apa? Lho. Nggih, tak kula mangertos. Nah, iso dadi adipati iki mergo jasaku. Oh. Mula yen kowe ora pengin munggah pangkat to? Sampun kula sampun terima, kula sampun. Nek perlu adipati ora apa-apa. Boten. Boten. Lah, kok mau kepengin. Boten. Aku malah dadi Demang ora apa-apa kok. Lho. Nggih ampun ngoten to, Om. Lho kok Om? Iki jare adipati kok, Om. Jare aku kudu. Jare apa iso. Ning nggon bab pulung lan kabejan niku bejan bejolan pulung niku tetep teng Kanjeng Adipati. Iya. Nyatane sing dipilih dadi putra mantu nggih jenengan dalem ngene. Wis sawetara aku jane kepengin jagongan ngene iki. Wah, lha mbok nggih. Anu kowe lunga sik. Ora. Lho nggih. Oh, mboten pati. Paman Pati Yudapati. Oh, iya iya. Meneng kene. Meneng. Sing tak pikir iki wong jare impen iki ora mung kembange wong turu. Nggih, ya ta? Impen niku enten telung perkara kok. Apa? Titiyoni, Gondoyoni, Puspa Tajem. Nek ngimpine rada sore ngetene saged sinebat Titiyoni. Titiyoni. Nek tengah wengi Gondoyoni. Nek pun parak esuk niku Puspa Tajem. Puspa Tajem. Niku adat saben mesti kelakon. Lah aku nek kula gek wingi ngimpi ngoten niku nggih kualik tenan. Kualike piye? Ah tukune abang metune ireng. Iki lagi rame lho. Ora kena. Lagi rame. Mula kelolak matur wingi. Iya. Wingi niku mboten kok dina wingi, ning wingi taun wingi nggih saged. Ora beda kaya kadrajating manungsa. Manungsa iki ana derajate. Kasinungan bandane, kasinungan kebagusane, leres, kasinungan kondange. Nah, rungokno sok ben nek dadi adipati ngono iki. Iya. Nanging kabeh kuwi mau aja nganti awake dhewe jare lali. Nggih. Lah ngene, kudu eling lan waspada. Kudu eling lan waspada. Ning ana penemu liya. Sinten wis entuk kondange? Nggih. Sik kula tak pindah mriku. Iya. Nek wis entuk kondange, nggih. Entuk baguse, entuk pintere, terus entuk sugihe. Pun kederajatan, pangkat. Kuwi upama kowe iki Demang, nggih. Ya. Wis melu ngrungokno teh. Nggih, nggih, nggih. Upama, nggih. Upama nu iso bali. Ya, ning iki sadurunge tekan ngendi-endi nek ning apa-apa kowe lho. Alah tenang. Upama ya. Kula kok nek wong lanang duwe bojo meneh ki rak wis umum. Lumrah ta? Lumrah ta ya? Lumrah ta? Padha karo ngamal. Ya ta? Gening ngali kawontenanipun rumiyin. Donya menika wontenipun jaler kalian istri. Nah, nek enek wong kesrakat piye carane ngopeni? Openi. Mula nek upama aku ngopeni meneh ngono rak ya. Wong mau kowe piye? Upami derajate tumenggung niku nggih mboten. Pas nek sing jenenge adipati gadah garwa punjul saking siji langkung kuncara lan maneh miturut piyai akeh sing dosa crita nggih kae nek wong lanang kuwi bojone luwih saka siji kuwi bakal kluhur derajate wibawa lah ya ngono ta teh nek piye sewu Kanjeng Adipati miturut pamanggih kula menika nggih mboten leres namung ngaten kemawon kok ora bener piye to sik ta
kok ora bener ki piye? Dipenakke sik. Ah nggih. Piye piye. Menika nggih kedah dipun pirsani malih sejarahipun. Loh, kok dadak takon sejarah? Loh, sing penting kira iso nyukupi. Nyukupi ngopeni ngayani. Nah. Kanjeng Adipati kok jejering Adipati nggih. Heeh. Sak wanci-wanci wonten kadipaten sanes sing kang badhe gecak perang menika menawi umpami garwanipun 8. Umpama ya. Loh, kesel. Kowe kleru nek garwane 8 kuwi ndongake kabeh. Nah, bojone yen perang ben menang. Ben menang tenan menika, mboten kantenan. Tur meneh garwa 8 nadyan Kanjeng Adipati iki digecak perang, diluruk perang saka Jawa. Ora bakal kalah. Perlu rame. Kabeh sing nglakoni aku. Sing nglakoni aku. Sing kepiye wae aku entuk sakjroning wangsit supaya Kadipaten Gambir Manis iki tetep bisa mulya kabeh. Kuncoro, Kuncoro, aku kudu garwa bocah utawa putri loro iki. Mang. Dewe cara. Pripun to, pripun? Sing cetha to ning ngendi cah ngendi tak tembungke. Lah aku nggih, aku urung ngerti. Ning aku wis nggen pangimpen menika, pangimpen wis cetha. Wong bocah iki manut karo aku piye-piye gelem. Oh. Ibarat ora kepengin apa-apa, mung kepengin garwa Sang Adipati. Oh, dipengin digarwa Sang Adipati Brajo Lelono. Lah, iki sak sampunipun garwa menika wonten ing Kadipaten saya makmur, saya Kuncoro, saya Kuncoro. Sik, ning ampun nganti konangan. Jebule kaya ngene iki to. Iya. Wah, diajeng to. Kula ingkang sowan Kang Adipati. Lho, garwa. Monggo, pinarak. Wah. Monggo. Punten dalam sewu Kang Mas. Piye diajeng? Kula mirengaken saking pepengkeran kala wau kok sajakipun panjenengan menika nembe rembakan bab ingkang penting sangat menika menapa to Kang Mas? Kok sajak rodok ngabangaken kuping wonten le? Babakan negoro. Negoro? Nggih. Ora negarane sapa kok nganti negoro arep duwe bojo telu ki mau sapa? Loh, Kadipaten Gambir Manis. Nek nganti Sang Adipati Kuncoro niku rak luweh seneng ta. Sik. Kawulane nggih seneng, patihe seneng, tumenggunge seneng. Diajeng. Kiki bener, Demang iki bener. Sing diatur iki bener, aku mau ngrembug negara. Negara supaya bisa makmur, piye carane kabeh rakyate padha urip seneng. Tentu mayem ora kurang apa-apa. Diajeng. Ingkang kula mirengaken kala wau mboten kados ngaten. Kok sajak-sajak panjenengan menika ngendikanaken wangsit kedah kagungan bojo loro meleh sing siji yen perlu diwayuh. Leres napa mboten? Ora, aku ora mau ngono kuwi lho. Ya, temang dicenak, temang. Tau sik, ngenten. Piye cethakno? Iki nek jan kowe engko kleru lek mung ngrungokne. Iki bab perkara omah-omah lho. Lah nggih. Kowe kudu waloka apa enenge? Leres. Iki yen luput kowe iso tak pidana lho. Nggih, kethok glune. Leres, dikethok glune mawon. Kula sagah kapidana menapa kemawon. Langsung dikethok mawon glune niku. Pati, lho. Nggih, yen jenenge wong luput dipidana ya? Nggih, pidana. Ayo ngaku. Ngaten, saderengipun kula kapidana, ning kula tak matur ku semuanya. Menawi Jeng Adipati nggadahi garwa malih. Niku lak ngurang-ngurangi gaweane njenengan to. Omong-omong. Dirasa-rasa. Omong. Mangke rumiyin Kang Mas. Piye? Kepareng kula badhe matur kalian panjenengan nggih. Oh, matur. Menapa rikala semanten menika panjenengan mboten emut? Piye? Panjenengan menika sinten? Aku. Panjenengan saged jumeneng dados Adipati menika? Kados pundi lir-liripun? Hah? Rikala semanten panjenengan nika mamung prajurit. Ya. Prajurit kinasih. Boten gadah kalungguhan menapa kemawon. Kusik to. Ning rak saged numpes brandal. Kusik to. Nah. Ampuh, nesu ya kena. Ning aja terus lelakon kelakon mburi kok terus tok ler-ler ning ngene iki kan ora penak karo Demang ta kuwi. Oh, kula luput. Kula lepat menawi ta kula menika ngendikaken ingkang sampun kelampahan. Loh. Niku rak malah ngenteng-ngentengin njenengan to. Ngene dipikir. Kowe bojone aku ngerti nek rada ringan lho. Kowe nesu aku ngerti diajeng. Ning bener pikiran to. Pikiran sing penak,
sing semeleh aja nganggo nesu. Yen babakan kaya ngene iki wong wadon aku ora iso semeleh. Tok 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 tok. Alah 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 alah. Foto kowe iki. Iki wong pateh kok. Iki aku malah iki ngewangi sapa? Lah kok mau nyumpah ngapunten. Heh. Cukup timbali kene iki. Wong pateh kok jajakan ngawur kowe iki. Lah panjenengan menika kados pundi dipun persani kalih Nayaka Praja minggah kawula-kawula ing kadipaten kok mah. Jare wong ngendika nek keluar. Sing krungu iki mung kowe karo Demange lho. Lah kok lambemu kok banter men nutuk kentongan kuwi. Pengumuman. Iki, kok pengumuman? Aku iki malah kowe linggo. Ayo, pateh kowe linggo. Kok iki bab perkara karo bojoku. Saiki ngaten keluarga. Piye? Rikala semanten panjenengan bebasan ngemis katresnan kalian kula. Ngendika yen teng donya menika jagat ora ana papat bumi mung siji. Nah, mong kowe kasturi sing tak tresnani. Dia jeng kasturi. Nek kasunyatane napa? Dia jeng kasturi garwaning adipati sing kondang kaloka. Kula tinimbalan dalem Kang Mas. Lah, mbok yo ngene iki to. Omong sing penak ngono lho. Wong masalah keluarga ki aja nganti krungu wong liya. Wis, meneng. Iki ora iki iso bubrah omah-omah iki. Aku ki mung nalureke ngimpi. Oh, nah sakjroning ngimpi mau tenan. Ana bocah wadon loro. Nah, supaya tak tak openi kanggo tentreming kadipaten ngono lho. Jo loro mlek. Wangsit niku kudu dituruti, kudu dilakoni. Kudu dilakoni. Mesu mawon, mesu mawon. Aku kepengin malah kok karo kowe lan kowe. Sebab kowe iki kok malah ngewangi kene kowe kok gek-gek ya. Ora tau ngrasake atine dadi wong wedok nek dimaru kok. Ya, Bos. Eh, kompos iki to. Iki ngawur. Eh, kowe malah ngewangi iki kok gek kowe ya seneng karo kono. Ya ampun, nek wong seneng karo Gusti Ratu biyen-biyen tak colong tak pek bojo. Biar wani karo aku. Ngaten niku, ngaten niku. Kulo mboten teges wantun kali panjenengan kulo mboten. Iki nek tanganku kiwa ki nek wis aku kontap kau tamaning kanepson, ngeten lho. Bol kowe ora nganti semengi tak kene. Lah nek niki kalih niki. Dipun panjenengan. Badhe matur menapa wontenipun amrih saenipun tentreming bebrayan. Pokoke kudu nesu. Terus kudu nesu ya. Kulaturi aku malah curiga karo kowe teh. Jojo nek pas aku iki tindakan kowe malah ora tau gelem lunga. Mula kok tak jak pirang-pirang angkatan kok ora mangkat ki engko gek-gek wis seneng karo ndaramu. Nyun pangapunten Gusti Adi. Alah jujur wae, padha lanange. Sak sampunipun kula menika dadi menika dereng nate kula menika njenengan jak tanggapan mumpung padha lanange. Niki, la wong Gusti Ratu menika wiwit cilik niku sing ngomong kula nek mung arep dimaru kula ora trimo. Lho. Iki ki bener kowe Pate. Lho iya, wong wadon ngendi sing gelem diwayo? Lho, nomor 1. Tetep nesu ta ya. Ayo Tris, nesu. Piye to panjenengan? Sik, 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 sik. Sakniki kula badhe nyuwun pirsa. Piye, Pak? Panjenengan abot keluarga napa abot negara? Wis, keluarga. Keluarga. Manuta aku. Weblis. Nek abot keluarga tegese ngorbanke negara. Ben, yen abot. Ah, ben kowe adipatine terus munggah kowe. Aku melu mlarat ora apa-apa nek ndereke Kanjeng Adipati karo Gusti Ratu lahir batin aku. Tenane. Tenan. Tenan opo? Kan sik payu mayang to. Ngaten lho. Betul kowe. Mati Yudapati. Nek kula niku ngeboti negara. Keluarga menika ingkang namine wanita, wani ditata. Lan wani mranata. Lho, mati mranata. Iki tak blakake ning kene ya. Ya kudu ngono. Ning apa aku karo Kang Masku ki bebrayan seprana sepene ora duwe bojo, ora duwe anak iki mergo apa? Nah, lha iki. Ngopo to panjenengan ki ngopo ngono lho? Kok tekan ngendi-ngendi lho? Lho, iki ora tak blakake sampe arep golek bojo meneh tak blakake saiki. Blakakno piye? Panjenengan ki bebasan sentir. Sentir yen sunggune ora dawa. Kira-kira ya ora iso kuwi. Saiki lho, Paman. Paman tuh megong. Pripun? Lah wong sunggune ora dawa kok arep golek loro meneh apa piye iki? Sumbu mung saiwak cupang dinggo apa? Lho, betul kuwi. Ngaten lho. Bener kuwi. Mantul kuwi. Ayo aturi mirengake. Kaya ngene kok arep dilalahke, arep dindel-dindelke, arep ditanding-tanding karo wong liya. Ayo Pris. Eh, kok Pris sopo? Ngawur. Ali. Bendaramu das delai garwane ngadipati Brojo Lelono. Nah, Piyayi Putri niku nek galak-galak wong lanang ora betah. Ora betah jotos sae. Wong lanang ora betah jotos. Kowe
kok iso ngarani aku ibarat jendel sumbune kurang dawa. Lah iki sing ngurusi sumbu ki piye supane sapa? Nah, lengone piye? Lah apa perlu mulur tak bedake karo bocah loro ki sumbune ki iso dawa apa ora? Mesti saged. Dadi arep golek wong wadon liya ki arep ndawake sumbu to. Lho, aku mbalekke kowe lho. Aku mbok mbalekke sliramu, tekke sliramu lho. Sliramu ora ngendika. Wong sentir wae sumbune ora dawa. Nah, lah saiki nek sentir ki mau sumbune ora dawa, kuwi sing salah, kuwi sing ngopeni sendiri apa sing duwe sumbu. Nah, nek ora percaya dibuktekke karo ke nek ora percaya. Oh, nganten. Ha ngoten to. Sendire tak pecah saiki. Bang. Oh, nganten Kanjeng. Kanjeng Adipati nyuwun sewu nggih. Piye? Yen to panjenengan pancen badhe kagungan garwa malih sumangga. Nah, nanging kula mboten purun diwayuh. Lho, nek ora gelem wayuh ya. Ibarat ibarate wong mlaku aku wis kadung lumaku satengah banjir. Bro, wis nyabrang pun tengah-tengah yen aku anti balik kaya ngopo ucapku tumraping bocah yen panjenengan lajeng kesah sumangga ning kula nyuwun piandel panjenengan menika kula suwun ngono menika kagunganipun rama kula mboten kagungan bab keris iki pun aturaken aku ora kanggo keris iki ora apa-apa mak tak delok panjenengan dadi apa ta saka iki bang bab keris gampang lelek ning alun-alun oke okay, yo apa? Akeh Kanjeng Adipati. Sebabku kelampaan. Sumbune terus piye iki mau? Iki sebab bakal sumbu. Sumbu iki panjenengan iki kisah. Nek kowe isih pengen urip, ya ta? Iki kowe kudu melu aku. Iki aku sing pungkasan. Isih tak etke. Dililani mboten apa ora? Dililani apa ora? Mboten. Wis. Kula mboten purun dipun wayuh. Wis. Teh. Malah kon ngepek. Patih. Pripun Gusti Ratu? Mbok piye-piye to mindake garwaku? Aku ora bakal. Sik, menung sik. Iki Kanjeng Adipati nek nak suwek lambemu kowe malah. Nang ngene sik. Ora wedi nele. Aku nyilih iki sik kok. Piye-piye Kang Mas Brajalana kuwi garwaku? Aku ora bakal mentolo. Arep tak tut kancanono aku ya. Nggih, kasinggan Gusti Ratu. Monggo, kula dherekaken. Kowe melu apa ora? Halo, kena melu. Kemana?